Kentil, kentil. Jangan apa, cocok. Tol, kayak caranya ya. Ngasih medok berapa bakal luleh. Ya prima do John, buah ini caranya suka bener sih John. Bener lah, kayak cara ini jaring lah. Petang wis kencot. Sing ana masuk angin tok ya. Hasilnya ki wae ki akeh ki John. Ora gelem nyedek, kalekmu lambune lho koyo putas. Traumom. Asline ki wedi karo rupamu kowe, padahal kaya bayang. Masa John? Ayo, yo. Kok malah sampah? Oh, kurang ajar, mikir. Woi. Oh, ra mikir iki ana wong jaring kene nggak sampah kok sak geleme dhewe. Saleh sapa? Jaring kok nang kono. Oh, jaring-jaring mbahmu kuwi. Yo amit, inyong ra reti. Di rasake. Kayakilah sip tol. Ora kademen. Iwa kera wedi. Asik tenan iki Jon, Jon pas iki tenan iki. Bakal madang dhewe dina iki Jon, Jon. Dadi ra kademen ki. Hoi, Jon. Loh. Narung ya. Tarik. Tarik. Pantol. Heh, kentol. Rewangi. Iki tol kaya ngetol. Woi. Tol, rewangi tol, bayang ya, bantal ya, bantal, padang terang, edian. Tol, bantal. Coba rukap bantal. Jon, nganggo cara iki wae. Sing kendian iki jeneng paling jitu tenan. Iya ngene iki. Dadi jitu, Mbah. Tapi gelem ki dhewe mung rincing siji, pentol tok paling. Eh. Ora masalah. Siti-siti enggak masalah. Saya penting iki lho, lancar wae. Aku ya, Mbah ya. Ya iya. Lah. Wis sabar temenan ki Mbah ya. Ya iya. Woi. Dasar bocil sialan. Enggak ngerti apa wong gedene semene tombur. Awas kowe kali ini. Panen kerang. Hah? Aduh, bunda sih Mbah. Allah, Jon. Untung ya ora apa-apa, ya Jon yo. Iya, Mbah. Perjuangan demi seseorang nasi, Mbah. Aduh, oke. Bonjor ki, Mbah. Aduh. Pas apa sih? Kuwi lah. Tapi mending ya. Masa iya Mbah? Iya. Bilang pendek ya? Iya. Kang, burung mangan kang. Kang, paring-paring kang. Burung mangan je.
tapi sidik-sidik lah Kang. Keneng-keneng gue tuku nasi kucing. Ada tolong. Ah, mikir teman dia tuh lu enggak ngar mati nyong. Silputan. Pukul dari pan. Main game bamba. Tapi dinara oleh duit. Masa iya arep ngorek-ngorek sambal mani kayak bengi. Ora iya, Jon. Lah aku lu mau nemu plastik tak buka. Malah sini sopetan. Berarti mbok embut-embut ya, Mbah. Gasmu kuwi to. Wis, Mbah. Heh. Mbah. Apa-apa, penting bisa nolongi wong. Iya. Aduh. Hah? Urban game, Mbak. Ada kasus, Mbak. Iya. Dewe saiki mangane sak enake wae. Gak usah pilih-pilih dhisik lah. Ala rasa prinsip Mbah. Nyong aduh waspada iki. Penting aman lah. Allah,